sik kanan kiri butuh bukti bukti tresno ani mati dadi bimbang mung gantung ning awang-awang dadi bingung yen gandrung kok ora nembung yen ra tresno kok cemburu karo liya munggur kanca kok ra seneng cedak liya mosok aku sing mulai wong aku iki wanita jelas aku ora wani tak simpen yen duwe rasa aku ramah karo liyan kowe nginceng turut nalan aku ngguyur wong liya kowe nesu mbok paito nanging tetep ora ono tembung tresno sing tak tampa jane piye to karepmu aku ki wis bosen nunggu kembang mayang tak simpen nang muri lawang tak siapno yen ono sing nembung tresno tau eneno yen pancen aku wis kersa ra tak peksa yen pancen kowe ra tresno wanita mung iso nampa iso nolak yen ra kersa tapi ora ndadamuni mung mesem wae wis ngerti aku ramah karo liyan kowe nginceng turut nalan aku ngguyur wong liya kowe nesu mbok paito nanging tetep ora ono tembung tresno sing tak tampa jane piye to karepmu aku ki wis bosen nungguku panggang loro sambel klopo tresno kok rawani kondo mung lalapan kodong telo kedhisekan mengkok kelo sego kering laut tau malu kucing tapi mau kucing wae ora malu nyedak kene jaluk pangku Purwodadi iku kotane penting tapi piye nyatane Karanganyar melune Sragen iso buyar yen kesuwen metu tambang gowo senar ndang ditembak selak bubar bledukku ra tau asat rasah nunggu meh kiamat sokong graci sembung harjo sopong ngerti pancen jo